wong kong ini kok dibanding-banding ke saing-saing ke ya mesti kalah. Tak oya oh aku ya ora mampu, mung sak kuatku mencintaimu. Cinta, cinta, cinta terus. Uang kok sing dipikir mung cinta. Sapa to, Yuk? Sik, tak parane ini. Wis disik ya. Ya. Ku berharap engkau mengerti di hati ini cuma ada kamu. Tak sawang saka kadoan kok ambu-ambune kok kaya bar dilarani wong wedok ta, Bos? Mbah yak-yak. Aku nganti bingung kok. Aku iki kudu sabar apa kudu sadar? Mbok sing tenang, Bos. Eneng aku kok. Ya cerita, eneng ngopo? Hawane gur pengen misuh. Tapi kok ora pantes karo sepeku sing wong iki kalem tur sabaran. Kalem tur sabaran. Lah apa wis jeru tenan ya, Bos? Leh mung sing kelaran ati. Kok nganti kaya ngono iki? Umpama kisah kuwi iki tak gawe koplo. Hah? Mesti akeh sing joget to. Kancane kok mangelamun. Di masalah apa toh, Bos? Aku iso mbantu apa, Bos? Tenane, tulus apa ora arek bantu aku ki? Ayo tenan, wong kanca. Wis pasti do nekno. Are diwangi marah. Ya sida-sida ngonoe marah. Ngene lho. Kowe nek lara atimu pengin mari, kowe kudu golek ganti. Iya jane aku wis pengen golek ganti. Tapi sopo? Nah. Pas banget iki. Aku ndek kandidat cewek ayu. Jos. Hah, Jos ayu. Speke 11-12 karo Selena Gomez. Piye, gelem ra kowe? Selena Gomez? Hah? Kaya bidadari no. Mbah. Sik. Piye kok gelem aku gur sepek kuli kaya ngene kok. Gelem karo ora ya tergantung usahamu piye. Sing jelas wonge wis ngomong karo aku kon goleke jodho. Tenan kon goleke jodho. Tenan. Berarti yo mencari pasangan hati. Heeh, Bos. Cocok karo kowe, Bos. Ya gelem. Ndi nomor WhatsApp-e ndi? Kok sik. Ora ning sing gratis. 200.000 ongkos mak comblang. Ini ongkos mak coblang barang toh? Oh eneng no. Aku calo wis iso yok. Iki du calo. Jenenge jasa. Kowe seneng kono seneng aku ya seneng. Lho, cocok toh? Garansi apa ora? Oh, garansi no. Nganti dadi cinta lagi mbayar. Berarti ora kudu saiki. Ora. Mbayare sesuk nek kowe wis bener-bener saling cinta. Hooh. Karo Mbak Tuti. Jenenge Mbak Tuti. Mbak Tuti? Oh, Mbak Tuti. Didelok saka jenenge wis ketok prejengane. Wah, nanti tunggu sak. Weh, cocok kaya bakule ndok. Matek kaya bakule gethok. Ana apa meneh? Biasa, Mbah. Kelas cinta. Oh.
pelajaran kok cinta-cintaan terus, tapi kok ya ora lulus-lulus. Alah, Mbah. Iki lho critane iki aku dikenalke cewek. Iya. Cewek koncone Yogi. Oh. Yogi putune Mbah Dalinem kuwi lho. Oh, Yogi kae to, ya. Sebelahe dhewe kono kae. Lah kuwi to. Iki aku wis akrab karo cewek kuwi, aku mau diweki nomor WhatsApp. Oh, kowe wis akrab karo bocah kuwi. Berarti kowe wis pernah PDKT. Iya, iki lagi PDKT. Oh, no njur piye kuwi? Nah. Bar PDKT akrab. Iya bener. Terus langkah senja. Aduh, ngantek. Terus langkah selanjutnya pripun, Mbah? Ajari, Mbah. Oh, alah. Lah nek ngono kuwi carane digawe baper sik, cup. Baper. Iya. Baper to, Mbah? Ayo kuwi mau perper ki apa? Baper. Ora oh, ngono. Simbah salah ngomong. Ya wis, maaf baper. Simbah kan ora cetha. Ayo wis sampeng ya. Lah nggih, Mbah. Ora apa-apa. Tapi kuse carane gawe baper niku pripun? Nganggo sistem tarik ulur. Ngono, cup. Tarik ulur. Pripun niku, Mbah? Ayo sok kendo, sok kenceng, sok ilang. Ben bocah iki baper. Baper. Bocah iki men baper. Per langsung tresno kowe, cup. Berarti bar baper terus cinta. Iya. Masuk niku, Mbah. Ya jelas masuk. Aja lali ngesuk lek ana hasil lek, aku dibagihi lho. Ampe sing tenang kaya karo sapa ae. Ya wis, aku tak mandang sik, mulih. Ya wis kono. Ramadang semaput. Oh, lah bocah gemblung kae mau. Kadek teko tanpa kula nuwun, bareng lunga ya tanpa pamit. Jan persis kaya sing jenenge Tresno. Sarung jagung abote kebacut, Tresno tak rewangi korban jiwa mroko mlaku. Oke. Nek kamu izin sama aku, nanti endasku tak buntel kresek ndak papa wis. Yang penting kamu mau nemonin aku. Oke, Mas, nanti sore ya. Ah, yes yes yes. La la la. Ye ye ye. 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 Sido nemoni Mbak Tuti. Yes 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 yes. La la la. Ye ye ye. La la. Ye ye ye. Kok ketoke wis sumringah iki eneng apa jane? Tidak. Piye? Mbak Tuti wis luluh lantah iki ya. Wis tak taklukke di dalam genggamanku. Lah apa wis akrab? Lah, kowe iki kok mbahas akrab, ora mung akrab. Wis akrab. Heeh. Wis baper. Wis cinta bareng lho iki. Sangar men kowe, Bos. Eh, sangar no. Turun ya pokoke. Eh, kok tur nuwun tok piye to? Aja lali no. Ongkos mak comblange, Bos. Beres lo, Bos. Oh. Jujule PN. Wah, jujul piye? Duit ngepres body ini kok kon jujul. Mas. Clear ya? Oke, clear, Bos. Sah ya? Sah. Wis ya. Aku tak siap-siap sih. Oh, iya. Arek menemui Mbak Tuti si miliki tiblaem-blaem menuju kesyahduan yang memuncak. Ya wis karo. Hati-hati, Bos. Jaga pikiran, jaga hati, tetap waras. Rahasia-rahasia ini.
Tenan to, Mbah. Endinge gur ngene terus. Disakitin terus. Disakitin terus. Eyalah. Gur ngono e kok. Cup, mbok ya dadi wong ya aja ringkeh-ringkeh. Sing tabah yo, Le. Kuatno nalarmu. Kowe iki isih enom. Masih banyak cobaan yang belum kamu cobain. Iya, Mbah. Tapi ki aku ora kuat, Mbah, nek kisah percintaan kuwi gur ngene terus ki. Kudu piye aku? Pancen kisah percintaan ki yo kaya ngono kuwi. Kaya dene huruf A B C D. Ku A B C D pripun to, Mbah? Ayo A. Akrab. B. Baper. C. Cinta. Terus D? Ya, sing D. Rungok no sing tenan ditinggal. Mbak, kula yang meriki ngenteni atine aku dicek tega kuyu. Ayo kuwi kawat diuntir ngiwa bocah ora kuat ayo kowe ditinggal lunga. Nyong, wis hapus, aku hapus. Mau ucup mau balesi apa? Ngene, mau ucup tak balesi. Maaf mas, aku udah dicodohkan sama orang tuaku. Aku gak bisa nolak keinginan bapakku. Berarti tadi sudah ketemu? Orang sih dong. Dasar Mbak Tuti. Mbak Tuti gue mau nang skenario. Oh, iya, yes ding. Ayo. Senang-senang. Itu duit. Itu duit. Subscribe.